Oke cuy, iki aku nang rasane ipung cuy. Sing elek dhewe. Aku duwe anak cilik meneh lho cuy. Yo, asline atine gemrepek asem yo. Kan cuy. Dino ra ketok. Karo pikiran dino Mas. Dikatal. Yo kuat kuwe Mas. Kuat ra kuat dikuat-kuatke. Dikuat-kuat. Ayo dikuat-kuatke. Oke, di sini saya mau mau pesan apa kue? Pesan. Aku karo es teh. Ya apa? Es teh. Es teh loro. Iki aku terpaksa pecel lele. Margane tuku sego goreng petis paro ra entuk. Oke. Kepaksa iki. Untuk video game Mobile Legends nanti ya. Seru, aku lagi top-tope. Nek bayuan aja ngejak ya. Gimana aku dijak karo Edi. Hah? Dijoki. Dijoki. Dijongki. Sorry Ed, iki mau aku anone main ML-e dijongki. Ya. Karo iki lho. Oke. Wes cuy. Iki adlanan opo iki karo nunggu? FF. Oh, aku saya kira duwe FF piye iki. Wah, wes. Ya sing duwe opo? Ya kuwi ML karo COC. Apa? Oke cuy, dan dua game FF aku kan dua DW. Aduh, dua ini kurang ML. Oke, jangan lupa subscribe dan like, share. Ini menuju 1000 ya, menuju 1000 subscriber. Saya wis subscriber apa gak ya opo? Saya subscriber yo tas akuran jajan-jajan apa dolan-dolan nang kanu nang Jogja. Oke. Okay. Apa nang YouTube? Dolan-dolan. Iya. Oh iya tekan kono. Oh. Lah aku gak kapan kae ngejak si sapa kuwi? Sapa? Edi karo Ajus Win. Nang Jogja tuku idul wae mlaku terus Malioboro. Aku rencana pengen nang anu. Munjali. Munjali. Oh sing Taman Lampian. Lucut. Oh ada Taman Lampian. Pengino datang. Rasa, rasa entah mana lepas nang sudah kali ini pak. Oke. Oke cuy, iki wes teko, anu nih cuy, iki enggak ke, enggak, pinggir ke, nah. Iki, saya pinggir ke ini, oke cuy, iki nasi nih, iki aku terpaksa lele, merah HP, tadi. Sekarang siap mau makan. Nah, kayak gitu foto sih ke, engko dikirim ke nang anu, main do pengen. Ini simpan iki rame banget ya, Pak. Rame yo. Betul. Ya wis. Ada kambi. Oke, saya mangan lele. Pindah kono to. Eh, lah rupane kamera iki nang kene iki CCTV oke yo. Lah bocah nang aku nggarap tugasnya tak video ndelek-ndelek terus langsung tak upload ya. Eh nang YouTube anu channelku anyar upload mung mbah yo cek iki kan kae. Bengok-bengok. Oh, rasa bengok-bengok orang bengok-bengok be rungu. Ayo. Oke,
gue cuy, sego gue sentek. Ini garis sidik, ada balungnya. Sisa-sisa terakhir, kasihan kalau nggak dimakan. Tangan aja. Jadi ini gurih sambelnya dari cuekan sidik emang. Ngerti mon. Renyah cuy. Aduh, sorry cuy. Ikat sih. Ibu, kok ini ngedolim sego goreng kaya lho. Nah, kaya lho. Marah ibu, hingga aku. Sorry ya cuy. Sorry. Tadi ngeli-ngeli video. Foto video wahing-wahing wah. Alergi. Oke, ini dari yang. Ah, ra pengen dadi lurah, mumet. Lah iki nyatune iki yo kenal yo. Ayo kenal. Tak nyalon lurah wae kowe, Bun. Yo ngang to, kenal dhewe kok. Lah apa menak kowe kuwi kenal kabeh? Wis sapa kuwi, Mas? Nggih. Nek ketemu ya di sapa to? Oh, ngono to. Kowe nek ketemu ning kaya kumpul ngene iki to, ya kenal. Wes, ngono. Ada sing dalane Tomo, kira-kira jauh lah lho. Kok ada Tomo, Bun? Wih, sana, bro. Aduh, kaya double. Alah! Ini kaya double, cuy. Ya, lewat sini gitu. Lihat mau ngeri. Raktif langsung. Siapa lu ngomong, Bun? Kira-kira kenal lu. Kejam, ya. Nanti pilek, cuy. Kasih apa kasih? Kasih apa kasih? Ternyata asing. Ayo kasih apa kasih? Ada penampakan cuy, ada penampakan. Loh, bahannya ada apa kayak putih-putih kayak? Ternyata ya, siapa mau, bro? Bro, siapa mau? Hah? Ora kenal kaya karo aku to. Kowe nek kenal kaya karo aku paling gur tak gondoli lho. Bener, Mas. Lho, kon wis kuwi lho, gek wis nih, makasih nih. Kon gek wis, dite kaya aku. Kalau mesake kalau. Yo pi nyerai le motor no, Gun. Ora ingon ta Pak numpak kan tak cerai. Oke. Saya ya, aku tak kareng goda ya. Oke, cuy. Oke, cuy. Iki. Oke, cuy, ini terciduk ya. Ya. Yeah. Lah kok montore nggone bapak? Mak. Bapak ilang. Wis cendel iki kan ana cendelane to. Wis tak delikke. Walah. Kan rahasia. Aja lali engko mlebu YouTube. Pasang aksi ya, Guru. Iya. Hati-hati. Awas engko ana telek mandek lho. Oke, cuy. Gimana ban godani Irul karo sapa mbuh mau cewek? Saya tinggal ngombe. Wih, si Luwis sikat mau rantai-rantai oleh madang piye pemenang aku. Wah, sebenernya gerak. Wih, tak rantai aku. Ngono paling gerak. Oh, wih. Kok kena ini bacut makan ini lali dompetnya. Wah, api ya. Wah, gue terus pandang lu awan-awan parah nih ngomah. Waduh, akhirnya.
repot ya. Oke cuy, ini jajan yang lesane Pak Inung, ini ipung kayak langganannya biasa nih. Sesuai orang nge-vlog mana nang tukang cukur, buat tukang cukur nanti sesuk kira-kira apa nang tamanan, apa nang tengok. Kalian kini kan rata buka ya, bong. Tukang cukur lagi, ini mas ane. Buka apa? Oh. Oke cuy, ini serampung. Entek 70.000 aku harus bayar. Esok mau njajake bocah-bocah entek 30.000 saiki 70.000. Wah, mantep pawonan iki. Lah yo nang kafe demo tuku sop ayam, njajake cah 3. Aku siji dadi papat to. Sop ayam papat karo es teh papat 30-an. Oh toh, saiki karo kowe entek 70. Wes. Rezekine insyaallah berkah. Amin. Berkah tenang ae. Jajake terus. Jajake terus berkah. Doane kae muga-muga terkabulkan. Cih. Ah, promo ra? Promo. Ya, promo. Monggo mampir. Mampir, Mas. Oh, aku mampir. Aku mesti terus. Hah? Dianun IG mesti. Ora. IG-ne ora tak pasang. Oh. Anu nek lagi pengen anu. Iki megane HP-ne kan kekeban apa aplikasi? Oke cuy, cukup sekian vlog saya di sini di lesehan Mbak Inung. Nangin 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 nung, nangin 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 nung kayak lagu kan lo. Kayak di video sisan kayak gue. Eh? Kayak juragan kayu. Raket. Wah raket pak. Raket pak. Oke cukup sekian saya vlog. Terima kasih. Padamu. Besok tidak nge-vlog lagi ya cuy. Besok insya Allah saya. Kenong ini gun. Eh? Aku isi anu adik Eba Jindul loh nunggu. Wah. Wow. Nah, gara-gara kerja ya kaya, kerja di Taiwan ya. Korea. Oh, ini Korea, Deng. Oke, besok sambung lagi nge-vlog di tokonya Mas Pendul. Nah, anu motor. Oke. Mas Pendul sesuk aku teko. Iya. Yeah. Oke, sampai jumpa, dadah. Okay.